subscribe dan komen-komen di channel YouTube-nya Mas Edi Nyem. Terima kasih. Lima bineka tunggal ika tanah nada tanah maroba tanah kari ikonya harga mati kanti asla canti jiwa satria sejati rawe rawe rantas malang malang putang lapis tanah bares banginya nanti habis. Berawar sarane kecabung ing lapak kuda kangge pangkepo kesor tambur kang beri suling lan selopet obyong ngawuran kadya padang koso bending ngongkong tangara budaling madya manakara gumuro caham berawar sarane kecabung ing lapak kuda pangkepo kesor tambur kang peri suling lan selompret obyong ngawuran kadya padang koso. Kirang-kirang jokat tanda-tanda jomangka kakak kumraga liru pernah wasamekto siyaga ya makarya ngangkat karyane ngapraja muri Kertaharja. Turu atiku terasa klisian apar galeng putar semandek putih rat teteke lancar kuning aduh mangkene rumah sakit kara milang milih awemu tanah sangiji sing teko jebol si kucing
tomo tetapi kang supa prajurit dadya hambela bangsa milata ing nyawa dadi tataruna kusemaning bangsa awas yo sing padha ngati-ati kir saya lestari bumi palas santoso jaran kepang dadi budaya nyawiji saya lestari bumi palas santoso jaran kepang dadi budaya nyawiji Adowo ugolen pragata yuda ayo yo
kepa dengan ketroga dipun suling sikra kendang hati wadrenge kijeng mireng kasemanding amongan saheling lipur rasa papane warna-warna nadyan amara padha mawehi rasa oh kemakmuran rukun akeh kakayung yon dadi srana iku dadi jemu kawijing pandemu condonge kalbu alas ramangsa ayon ayon sar wasar wisamar ayon ayon kodo emang ayon ayon kondonin langso ayon ayon
mingko rengo kara akarana karenane marati siwi oh oi saya sing hati-hati ger ya yo ayo alon-alon ger ya hati-hati ger ya oh oi ae ya sinah wong resmine kita senapa sino karta ayo ya mereka karta bakar sini ngelmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama agemik wis yo awas agama agemik aji Cina jaraning weda tama oh awas yo awas mereka ada kebon kembangane pambuti hati-hati ger ya ayo mekanik rasa yakti sepi lire sepahik sepah samun sama ngesani pasamuan gonyak nyong lelik nice yo ya ayo hati-hati ger ya gonyak nyong lelik
diwayahi yo ya. Slamret kampret kempal ngongkang kandarial kate pangembal panange lara slendra slamret belok acarane ke panyuklak merake ngikol macan mangap magap magap bocang kanong kalian hakipra musa caka konane yak kanyata gawe kabira awas yo saran ke panyoba merai ikol macan mangap magap magap ujang kanong kalian hati perah musa jaka gonare yang kanyata gawe gembira awas yo persiapan yo slamret kampret kepal ngongkang tandang rial kate pangembal panange lara slendra slamret belok cara lagi panyoklang merake ikol macan mangap magap magap bujang kanong kalian hakipra musa caka gonare yang kanyata kabira awas yo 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 ayo ora ngono ya kancane dijai kana ya ing sisih kidul tanah Jawa dumununge ana segara kanyata gede omahe gulung aku mulung ora kendhat saben wayah ana jalma kanyata wani semrono weto becono dadi titiane kasuryan dewa ora ana tandingi katon sumunar uga nyemsomake ora kabeh dewa bisa nyaksake ing sisih kidul tanah Jawa dumununge ana segara kanyata gede omahe gulung gumulung ora kendhat saben wayah ana jalma kanyata wani semrono crita bencana dadi titiane kasuryan dewa ora ana tandingi katon sumunar uga nyemsemake ora kabeh dewa bisa nyaksake nyi rara kidul Kanjeng Ratu ing kraton segara kidul nyi rara kidul kang jumeneng ing kraton segara kidul ceritane wayang Ramayana ing para ngalengka diraja Ratu Putra Rawana Raja kawe geger nyolong Dewi Sita Anoman Asikate putih Kawan Daman Sita Dijamule Konangan Indra Jelar Pati Ning Anoman Urawati getih tiapang takak milang maaf pada pating tamblang omah gede kabeh dadi
ndak wedi kuwi. Dosa muka nangis jarak awas ya. Ora kono. Ya. Iki ya melu kesurupan iki. Ya. Kose. Kendangnya melu nyurup sisan ki ya. Ya,